Guripan dadi pantes malat kung ing mingkar mingku ki lain daripada yang lain lho. Nggih bengi tanggapane 50 juta ki malah yagane ora sak mene iki kae. Jujur iki. Nek perkara sinden 6 nggih bengi ya 6. Wong dit 50-an. Bengi iki beda soalnya apa ki anak turune Lek Oyot. Cek alhamdulillah Pak mbiyen ki main dit wayang nek ra kliwir ora kok jaman Swarga Lek Oyot. Mula anake apa ngadmin nganti ra wayangan ki modar wae men. Wis mong karek kowe sing tak jagake men. Masmu ya wis kepundhut. Bapakmu ya wis ora enek. Kowe teko ning nggon aku kelingan karo bapakmu. Mbiyen karo saiki beda, mbiyen ki wayangan cukup ning nggon omah. Beda karo anak wis. Ngengrenge kaya ngene, sembadane kaya ngene. Penataane apike kaya ngene. Duh jan, ayo cah enom kok. Beda karo mbiyen-mbiyen iki apa enake. Saiki tetep disembadani. Wah, wajange dikai slindur oren iki ya kanggone dodo. Tip kanggone dodo. Wah, aku ki nyambut gawe bengi iki karo nggih bengi jan beda kae nggih bengi iki aduh sone apik nek kok budhek nyang kuping mayange nek ning jero joglo ki wis bengi iki lho wah jan sone penak nyambut gawe penak aku ketok anggen nyambutku gawe semangat ngene genane seneng ketok mula ning ya kuwi wanti-wanti mlingi simbah banjire wis tau mendika wir nek nyambut gawe kuwi aja terpancang karo kahanan. Dadi sing penting niat nyengko aja peh gamelane elek, sone elek terus wegah mayang aja. Mula tak niati anggere aku ki nyang luar Jawa kaya to Padang. Terus menan wae kuwi ndi Irian Jaya kuwi. Oh, wis nyambut gawe nek nggagas seneng, blas ora seneng. Gamelane wesi, yogane tuwek-tuwek, sindane seranek lenom. Wah, ambune mung kampak sewengi ora nek lerene. Nganti aku muni kok manggoleki sindene meh blusuk mlih enten mboten nganti. Ning perkara dhuwit ning Irian iki akeh. Nek gagas nyambut gawe seneng ora tur aku ngene kok, Nduk. Saiki aku wis wegah wedi aku. Itu dit pirang-pirang atus juta dienggo aku dhewe PP-ne kono nyambut gawe sewengi ameng-ameng nyawa. Lah nek wong do nggawa panah gue saeneke wong do nggawa koteka. Sing nggawa koteka iki nyedak ngon sinden jajake nek sinden le ayu terus wong iku sejake kaya seneng banget. Suwe-suwe kotekane iki mbledos maktor. Ya jajake mbayangke wah iki mesti mat iki. Nek ning kono aku seneng, nek ning perkara nyambut gawe ora seneng. Nek ning Irian kowe dikarjiji kono ya ning RRI, lha kepalane iki wong Jawa karciske entuk badhe akeh aku ya diparingi akeh ning ora seneng. Saya ning Padang. Lah wong son karo langgar kuwi jak apik langgar lho. Kuwi 8 yuta ki ora modarke wong. Son iki nek sing ngono kuwi mbok arep sulit diapik kaya Yanom Surata ya tetep elek. Elek. Nek bengi iki wah lain daripada yang lain. Ning upama ngerti ngatmen ki ndeuni tak gecek rega nggih iki kok. Tanjir iki ya ora omong. Mula kok le omong kok kemrungsungen. Pakde. Bukan Pakde. Iki pokoke iki anu Pakde. Aja ngantek kleru sing ngomong Pakde. Iki pokoke anu Pakde. Iki aku arep wayangan karo kowe. Pokoke aja ngantek ngerti sapa-sapa sadurunge aku entuk Pakde. Kowe anu Pakde. Wis pokoke gampang Pakde. Engko tak cicil Pakde, engko tak cicil. Apa ning dalan kok dicicil nang ngatmin wae nek. Engko tak cicil Pakde, engko tak cicil Pakde. Iki anu Pakde. Sing karo tengah yuta sesuk Pakde. Mbok sisanke to men. Karo tengah yuta kok sesuk.
Kok lek njiku lek jane wis siap, jane wis siap. Lah kok bake kok deuni to men kowe men. Upama adikku lanang mau pas atur pambagya ora ngendika aku malah ora mudeng kok. Mas Ngatmin sak dasara piye mau ajeng wayangan Mas ling le disengker Mas Kliwir. Duh ngerti ya tak. Bahasa aku leku piye Pakde? Piye Pakde? Wis pokoke wis tak murah-murahke wis. Aja lak ora larang ku tak kei sinden 6 tur ayu-ayu wis to beres. Tenan Pakde. Apa enek nggih ngingu omah kebak wong iki malah rono le bola-bali panas. Kowe iki ngopo? Iya. Pakde engko tanggal 28 malam minggu ning Banyu Biru to. Heeh. Wah, gamelane teko ngono aku jam piro? Ya antarane jam 12 awan men aku. Aduh, iye. Men, iki meneng kok. Ning pancen anu kok ora Ngatmin ora aku kok. Digawe iki aku digawe nganten lanange mecahke polo jemene nganten wedok. Tur Ngatmin jek bejo no, ndek mantu entuke wong digawe wayangan Kliwir ndek bojo. Lah aku mbiyen wis wong arep digawe kudu mbutuke wong wedok mongko aku ora ndek bojo. Wis remuk ora aku dhewe. Penak kowe men jek ndek bojo. Ora men jare arep ngrabekke iki sapa men? Men! Pakde, ngopo? Yen nek Cahayu kowe gelem ora, Pakde? Sapa? Pokok men. Aku memayang ning kene kelingan karo Lek Kuwayat wis muga-muga diapura putih dipapanke swarga sing langgeng ya Lek. Min. Sanak-anak mung karya tentrem rahayu kabeh gampang sing golek sandang pangan kabeh. Gandeng kowe mantu aku ora iso ndongake apa-apa ya Le, aku mung ndongake muga-muga kowe tentrem sak keluargamu ngantene dadi tetep dadi jodhone donya teko akhirat. Amin. Ora kok kaken-kaken inen-inen kuwi aja. Wong tuwek pegatan akeh kok. Oh ya ora kenek kaken-kaken inen-inen iki jodho donya jodho akhirat. Muga-muga Le dadi juragan mebel saya laris. Tenan adikku lanang iso tuku apa no ngetokne tenan. Pakde kula saged tumbas ngeten ya syukur. Pakde kula wingi ngecor kilen mriku Pakde ya. Sip. Asline tamu kene iki asline iki wis kangen karo awake dhewe. Ngono mak. Wis pirang-pirang taun ora wayangan awake dhewe. Jane karepe iki ya seneng wayangan karepe ning ngene-ne iki lho Ndek. Karepe kon le murah, aku kurang murah piye? Wis kurang murah piye. Aku ora mikir perkara ning ndi puluhan juta ora. Aku relatif wong kari senanggap sapa, nggone sapa, kanca apa dudu kuwi. Nek kaya Ngatmin kok kono obo ki ya malah senep petengku malah. Sindene tak urutke Jiro Lupatmonem. Urut saka lor dhewe anu saka etan dhewe kae mandore sinden. Mandore sinden. Kuwi anake dadi dokter gigi. Daleme ngendi? Daleme Klaten kuwi juragan duren. Nek usum duren ya juragan duren, usum pete ya juragan pete, larang banyu ya jurak banyu. Weh kuwi asmane Mbak Semilah. Kulane aku ki duda saiki upama aku golek sinden prawan apa randha ki sak sirku. Kulane kuwi randha. Ayu, sinden saiki nek kanggone Kliwir ya menadyan penonton iki mung sak nyawang. Ning nyawang iki nek ayu ya tetep kepenak. Nggih napa nggih? Iya beda karo wis tuwa nganggo koyo cek. Aduh, deng klenyit ngantuk ngentut. Kulane kuwi randha asli saka Pengging. Ya piyayine mutimut, awake kuning, mbiyen wulune akeh saiki wis mbrodol. Kulane meneh. Ki. Lah iki perawan ting nek iki. Lupute randha perawan sindenku kuwi. Kulane iki perawan asli saka Balikpapan Kalimantan Timur.
Wektu iki kuliah ning isi. Ya lumrah nek kuliah ning isi piyai kok luar Jawa ki akeh. Balikpapan Kalimantan Timur asmane Dik Anis kuwi anak dalang kuwi jek perawan. Kulone meneh perawan meneh. Novinda, Novinda, bener. Devinda. Nah, Devinda. Iya cek perawan ting meneh. Kok ngendi, Dik? Sragen. Nah, Sragen. Aduh. Nah, kerep pasang status. Hah, kaya Sally. Sally iki ya kaya anu sapa Novinda? Devinda. Ayu, gemrapyak, suarane apik, sip. Cek perawan. Kulone meneh kuwi perawan meneh. Kuwi asli saka Wonogiri, genduk murni. Nek kula dhewe iki mbok perawan, mbok ora mudeng aku. Ora patek dong. Jiro lupat monem, entek ora entek 6 dintekke. Lah mburimu kuwi. Golek ana dalang sak donya sing peladene wayang wedok, golek ana. Nah, aku nggawa kincil ya sak sirku. Nah, aku wong ijen kok. Aku ngantek bingung nduk jane aku wis pilih ora rabi jane. Pilih ora rabi, urip karo putu sebab apa? Pancen bener ngendikane piyai-piyai. Engko nek ndek putu pikirane rubah dengan sendirinya. Ndek mben aku wis ora genah bareng aku ndek putu wis mati urip karo putu. Sirku urip karo putu wae. Soale apa? Wis ndek bojo bola-bali. Nek ngantek engko ndek bojo lek ndek bojo kemrungsung kleru meneh. Nek ngantek pegatan meneh wong sing ora mudeng dikira elek iki kliwir. Kuwi. Ya. Aku jane wegah ndek bojo ki wegah. Ning anggere nyari Mas Anom wis kewalik grembyang. Kowe rabiya. Soale apa? Kowe iki ya nek waras ora apa-apa, nek lara sing ngopeni sapa? Wis robah. Bingung golek bojo ki angel kok. Nek mau genah wedok genah. Mongko njalukku ki iso perhatian karo aku, mikir karo aku. Lha kuwi bekti karo aku ora selingkuh, wis mung kuwi. Wis selingkuh mudarke wong wis. Ya, coba nyipun apa? Saiki aku semangat lek mayang lho, tenan. Bareng dudo ki lek mayang balekke buta gedhe kae sak sikile pegah. Saiki gelem aku malah. Balik jungkir aja meneh balekke jungkir buta kae iki balekke jungkir wis. Ki ceritane ngene ceritane. Aku mayang ning Sukoharjo ditimbali karo Pak Wardoyo. Sinden Yoga do munggah. Aku ditelepon Pak Wardoyo wis rawuh, mongko kudu methuki Pak Wardoyo. Biasane nek dandan kuwi aku nek dandani. Judeg sapa le dandani aku. Mak jedul bukan Pak lho. Wis ngendi nduk? Kula lari Ponorogo. Sekolah nang ngendi? Enten SMK 8. Iku apa kerawitan. Kula pengen delok wayang Pak Kliwir. Malah dandanan sisan aku nduk. Takon dandani cah iki. Wis timbang ning isor kowe munggah panggung sisan laden wayang. Sakyaene tak jak. Dadi iki cah umur 17 tahun. Rumangsamu ki apa rumangsamu ki? Cah umur 15 tahun iki anakku dianggep anak, tak anggap anakku dhewe. Dadi aja nganti aku lali Purwodoksina, anak tetep anak. Ya. Ya. Perkara temu kemercek ya sembuh. Anak kok. Kok yo ndasmu ki apa iya? Yo, eneng layang teko. Wah, layang. Aku ki nek mayang ngene iki kok cengengesan, penting-penting kudu pilah. Sebab apa? Asma kinarya japa nek lakon wayang kuwi donga. Lakon wayang iki nggambarke wong urip. Kuwi nek ora percaya tekok Den kuwi lho, Den. Nganggo wajib 50.000 rupiah. Nyo, tuku cawet, sesuk. Cawet. Nenek lor kae tukokno loro kae sesak nek mung siji. Lungsurane kutang nek nggo jaket kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serat mugi katur dumateng Mas Haji Kliwir sugeng rawuh. Kula nyuwun gending setunggal nyidam sari. Dipun bawani angka kali kutut manggung angka 3. Apa iki? Angka sekawan kijing miring.
Kanthi gending menika kula tujukaken dumateng temanten kalih. Mugi-mugi diparingana kaken-kaken inen-inen. Digayeng-gayengke Mas, kula saking Sayana. Wassalam. Layang meneh. Rokok jarum super 1 bungkus. Nyuwun gending caping gunung kelinci ucul goyang Semarang. Kirim kagem Bapak Marno. Kangge jampi saya matur nuwun. Yo. Di apa sik dhewe apa iki? Sik dhewe ngidam sari. Nah, ngidam sari. Ya, Bu. Sing kulon dhewe. Yo. Sayangku, cintaku. Ya. Ya, Dek. Ayu, pinter, suarane apik. Aku ora lila nek nyanyi ngon campursari ki ora lila. Apa? Luwih wibawa kuwi ning nggon gamelan. Saya eneng campursari to, kae mubeng golek dhuwit. Halah, wis ga isin tenan nek kae. Eneng to campursari kon mubeng golek dhuwit. Wis dibayar kok cek mubeng golek dhuwit. Nah. Iki ra ngudit lho. Nah, ya. Ngantene. Ngantene. Pak Kliwir saya manten kakung nyuwun lagu utawa gending dadi ati gubuk asmara kagem temanten putri. Waduh. Dikai kagem temanten putri sayangku cintaku. Jan ngantek kelomoh. Ya. Ya, Bu, kowe, Bu. Mburi ben pirsa kowe ngadeka. Ngadeg nggih? Ngadeg, Pak, nggih. Den. Den menyandi mau. Rene ata Den? Kae lawange kacopoten wae Den, nggo mlebu mobil. Walah, njangkah kok ora usah ombo-ombo nek ngantek mak les. Nggih, satripun kula ngaturaken wilujeng dalu, Pak. Bu. Niki nyuwun berkah panjenengan nggih, Pak De. Bawa Ngidam Sari. Kowe bawa. Ngidam Sari mboten saged niku. Ya wis yen ora kudu bawa Ngidam Sari kok. Ya ning tawang ana lintang ya ya. Sip. Nano. Nah. Engko nek pinter tak opahi iki lho ning mburiku iki lho. Napa? Mabur, walang sangit. Iki ngguyu ki ngopo? Ya ngguyu rumahmu apa demenane piye rumahmu? Gontol nggih endi, Mak? Gontol iki lor kono, gontol. Wah, tol kuwi nglancarke wong mlaku, nglancarke wong demenan. Lah piye anake penitiku ki umur 14 tahun meteng rek ya gara aduh. Gara-gara tol niku. Heeh. Wis meteng umur 14 tahun meteng gek dilotre. Alah. Muga-muga jedule bagus malah jedule cahe kaya koyor kae. Aduh. Wis. Aku ngantek nggumun kok. Cilacap jenenge ayu suarane sip gregelento larase pleng ya. Napa Pak? Madet. Napa ne sing madet? Lho saged ngarani madet. Ya sego e madet.
Sip. Wah, jenjem tamune akeh. Wah, bejamu men. Tamune akeh tenan akeh. Mongko mau wis tamune akeh saiki saya akeh meneh. Sip. Sun takon Lelung tani kaya rekaman wae ya, Nduk. Lah ya piyayi kene kok beda karo mbiyen. Biyen ki pidato kesuwen kowe diunek-unekke kok. Ndang wis, wah. Ndang arit kono biyen. Aduh, piyayi saiki jan sip-sip jenjem-jenjem tur sanggeran biyen karo sanggeran saiki beda. Golek ana omah elek apa enek. Ora enek sugih kabeh. Ndene kok pelite kok ora gelem wayangan blas. Kaya dilarangke ngono wong murah kok le. Wis. Mula ya aku matur nuwun karo ngadmin. Apa ora kowe ora mungkin aku teko kene neh le. Wis. Kowe Pakde, kula jeng anu Pakde, ajeng nulurake bapak Pakde. Pakde. Iya ya. Kula surat nyambut gawe ning Pakde. Wah, tuh, wel tuh, bubut mangkat. Janjiku Le tak guyu ki ler jodokke aku tak guyu tenan. lah pripun to? Lah kok muntal-muntel ning nggon patung ngarepku kae kok. Nggih. Iki ngopo e, Men? Men, ngopo? Lah wong ndang anu kayak iki, wah jane ajeng kula kek golek kali bojo niku Pak. Lah kek ben kae. Lah nggih niku. Lah kok meneng ae. Lho mati nembung kok lha niku. Wah, jae ngeten, Pak De. Iya. Mbok PN dhewe to men enggak bisa. Ya, terus ke. Sesuk karek wassalam. Mau nek lemeling sesuk bare jam 6 nggih, Pak. Nyedalangi ra salat kok aku ya ngono. Jam 6. Terus ke yo. Ingsun Gongenen. Senen gople. Mau kentepan gong. Gemben yang sawit ketepan gori bareng ki mogong. Sake lah ya. Ya, terus Kang Mas ingsun mar sapa ngene iki nyetel radio pas jam 12 kae mulih kok Tegal copot klambi kaosan seporet karo kathok ireng sing linting-linting kae udute tengwe biyen lek oyat biyen ngono kuwi. Oh ngeten. Wah terus mangan pung bakaran tur le kapara ngombene banyu kendi. Yah kaya ora bakal mati kaya Mas Kliwir. Oleh aku ya ngono. Kae kan aku wis kaya anak karo wong tuwa. Yo. Sinak sen mau ling rebab grenengan. Wah, Pake, ngopo? Kleningan teng sanggeran niku mat-matan, Pake. Dikeki sragenan moh, pilih basa sing langgam-langgam. Lah kono ki piyayi kok. Sanggeran ki piyayi. Piyayi napa trene? Bumi
Lho go nek suaramu apik gurau iki lho go le mabur iki lho go. Lho untal sak sikil-sikile suarane mak sok. Udar. Ya. Neno tangis neno sing ini nduk sing kok anyar sing kepenak neno nenong nenong ya ngenteni padang sip gong wah gonge Kiai Klenger ya langsung ke nyidam sari ya sip ya. Ayo yu Bayu lilo kombeng nyedam sari Mas bakal ngliwati sineksen lintange samana janji prasetya ning ati sekumen nilning netra rinasa karo saning dituta nganggo pipangen rasa jagat raya kelingan kiran samudra narelang memarise aduh ati sak lewase seger tenan bengi iki suasanane ya nano ya kok nalikani atiku laman sira wong beku Jaipong
sip. Sesuk nek turu tak gugah ya le mesake. Wis nek nabung ngendang mati kaya ngono kuwi cah umur 14 tahun lagi. 14 tahun. Sekolah SMP kelas 2, iso golek duit. Gaweane apik, mung nek turu jan megah gitu. Digugah ki malah Angel. Apa? Malah nantang kok. Aku gak gugah saiki. Mau ora kepanasan ra tangi kok. Motor ning jero motor kepanasan. Wah, jan udah ngajar udah digugah. Nah, ane nyaur nek digugah mung mleret tok kok. Ora digugah. Arek ngomong apa kowe? Oh ngono iki. Kula nek mboten ayu mboten kok, Pak. Waduh. Napa nggih? Wah, kandhani kok. Jare sumpah kowe nek kowe gelem dibak kono atuh kok kepit. Yo pan. Wis tak urip-urip le melu aku sok bato tak belah. Lho kok dibeleh kaya kewan? Dilelemu korban. Hah, kendangane apik. Disiplin. Kuwi tak senengi. Yo. Hey! Hatiku lam-lam bersiro. Sip. Le bawa Dek Ayu, langgame Dek Ayu, le ngendang ya pan. Sip. Penabuhe kliwir grup. Wis inom kabeh engko karek tuwek sitok wis dongake yasinke gendang. Nek dipundhut ya gendang dipundhut. Hae. Ini tak incim wong loro kok. Siji le ngegong, loro le gerong. Angger aku wis gelem ngatas ana ngersane Allah. Wes ora sak mrica ginugut. Wong rekae wis dadi anu kok. Dadi semboyane iki grup ngantuk yasinke. Anggere nek wong ngantuk, ngantuk yo. Karepe la ilaha illallah malah ra cetha. Yo, eneng layang meneh. Ki mau ngaturke ya kuwi Nyidam Sari. Saiki nyuwun kelinci ucul. Kelinci ucul. Ya. Genduk murni. Kowe bawa aku ora apa-apa. Nah teko. Wis pokoke bengi iki suaraku tak ketok ning ngene ngadmin. Ora gagas bayaran kok gagas nyambut gawe apik. Wah, piring kok mbok idak to, Nduk. Murni prawanting urung gantuk apa-apa, urung mudeng apa-apa. Urung tau mambu bangsane lentho. Aduh klinciku ucul ayo ganti temu arep gelem nyuwara ora sida tak dongake mengko iku dadi katras murni iki ngenteni le bawa listan nganti kaya ngarep perang Lielung nanku ngalor ngidul tepung kelan
kecilik kok kecilik. Lek. Ilik kecilik lah. Ebo bunga rasaku Nino yen mulai kalata pondo ya kelinci ucul ya Bu amas yuk ngak ngik ngak ngaik Mike banter sithik. Lali wong lali wong lilo jebul ora ketemu lalong aduh klinciku aja beda aku terus nenong lilo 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 narani ya kok kelinci ucul nganggo bawa sing kepareng nglanjutke langgame anakku wedok murni asli saka Wonogiri ya coba saiki oper nyang etane meneh genduk sapa mau Devin lali angele jamak yo wala jan le kenase jamak yo ndek nah tak jaluk lu paling wangel dhewe sak donya nek ora kowe ala nggih iki ranyang. Nggih, manis sekali. Nggih, ini.
Les. Les. Wah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Omahku ki cilik. Aku pengen anu pancen pengen gawe omah cilik kae nek ngarepan dadi omah nek jero omah. Omah cilik wah dibleki cah papat nanti muntel. Gubuk asmara. Wah iki. Aku bawa ya, Wo. Gen ketok apike. Hah? Lu bawa kae. Timbangane kanggo mutung. Nah, yo. Yo go. Ora kok wetak sirahmu kok. Bapak iki go. Yo go. Tak buka sonji ya. Ya. Sip sip. Aha, aha. Ong. Full kawin. Ya. Gubuk iku kaya mantos wargine pas lara anyang-anyangen kae. sing digawe saka bambu Iku kabeh gubuk iku sing digawe saka bambu. Terus ke manggon tengah sawah. Le nyaron sapa? Le nyaron masku dadi anak dalang sukir ki sing tunggal Pak Mbok ki Mbak Yuku wis meninggal, terus masku le nyaron kuwi terus aku terus adikku klelur lo wedok ning Jambi. Masmu Pak Diyono le nyaron kuwi semringah men. Mau mbok enom ya jagong. Piye? Kahanane piye? Kahanane. Ya. Kanggo leren bengi Gularen bengi-bengi. Apa letak ning gubuk? saikine jenenge Gubuk Asmara. Saka le arep nyetak-nyetake. Saiki nek Gubuk Asmara. Gen cetha kok. Langsung ke ya, Pak. Gubuk Asmara. Devin. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Ayo, Vin. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan.
Kos Pak kula sakit niku ora apa-apa. Kula mengke pripun ora apa-apa terus Le Murni Pak awak kula rada rasa-rasa ora apa-apa engko turu nek wayangan turu ditabohi engko ya. Ning dung ning. Murni saiki wis waras meneh. Wah, Devin ya wah jero menak-menekke jarik ae kaya nggo lambaran apa ae. Ya saiki sayangku cintaku sing kok balik papan. Wah. Ya, Bu. Ibune kula. Ndang nyauri sik no, gah no aku. Ibune kula. Dalem pakne kula. Aduh, sayangku, cintaku. Nek ngene iki aku mati tenan aku. Ya engko bar ibune kula terus mbae, dok. Aduh. Wis pentingamu ning nggonku Ibu. Tenan, pokoke tak jak terus kowe, Bu. Mati urip karo kowe. Pokoke sinden iki harus eneng Ayu, eneng Murni, eneng Vinda, eneng Mbak Sita. Eneng Mbak Sita Anis. Gak. Eneng Anis, eneng Tari, eneng Bumilah wis. Bumilah ngremet tangane kabeh do wedi kok. Yo, Anis. Nah, Dedek. Sinden kok ayu-ayu. Adikku kliru rawani kok sinden ayu ngene iki adikku wae. Lha wedok mbrong no. Sinten HP ora duwe kok dalang kok HP ora duwe ngantek mudaroe to lele. Teko. Teko nduk. Yo. Yo mbok tolong teko mbok tolong. Ora iso mbok kulup lah. Dih. Cah nrimo, cah meneng. Sia-sia. Sapa le nyanyi? Sayang-sayang kok sia-sia. Lah. Napa? Apa iki mau saiki? Dadi ati mon, Mbak. Heeh, anu nganggo bawa no. Lah nggih. Bawa. Ya, sekarepmu ndang. Bali neh no. Ibune kula. Pun kula mboten kalem asine iki. Kula iki asline mboten kalem. Ora kalem apa? Ayo, tak cepetan. Men le nyauri ya. Gelem ya ngene ora gelem ya. Ya. Bawa. Kekerene wong krami. Nggih iki arep rono ki waras kabeh lho nang banyu biru. Mulih kok apa perkara dalane kebusuk ngene ya. Heeh. Wah, arep nyang gunung kok. Dodo. Dan. Nganan. Lho suwe-suwe kok dalane kok ciut. Iki dalan celeng kok, Cah. Bali. Terus lah yo guyune tekokan mangkat kae. Mas, dalang teng banyu puri, Mas. Banyu biru putih, Mas. Ulate peteng nuding tok. Ya, Bu. Lelilong rupa hamong ati pawi liung luput pisan kena pisan yen gampang luwe lielung gampang gonge neng yen angel lho lali angel ke
tan kenoti numbas harta gong langsung kewok